Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan ngrawat njagi iman kapitadosan wonten ing gesang padintenan kanthi tansah setya ngetingalaken paseksen menggahing Sang Kristus Sang Immanuel ingkang tansah makarya asung kawilujengan dumateng donya dumateng umat manungsa. Dinten menika kula panjenengan miwiti malih dinten-dinten biasa ing mangsa liturgi. Saksampunipun kula panjenengan griyayakaken Natal, mugi-mugi kula panjenengan sansaya sinantosaaken anggenipun nglampahi gesang linandhesan iman. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah kados pundi Gusti Yesus miwiti pakaryanipun asung kawilujengan dumateng umat manungsa. Gusti Yesus ingkang dados panjalmaning Allah ingkang ngersakaken kawilujenganipun manungsa kanthi tedhak ngasorake diri manjalma dados manungsa miwiti pakaryanipun asung kawilujengan. Mugi-mugi menika nggih dados kaca benggala lan tuladha tumraping kula panjenengan anggenipun makarya bangun pasrawungan ing alam donya. Kados pundi Gusti Yesus miwiti pasrawunganipun kalian masyarakat Yahudi rikala semanten, menika nggih ingkang dados tuladha tumraping kula panjenengan. Awake dhewe ya makarya saben dina, mugi-mugi pakaryane awake dhewe menika nggih ngetingalake pakaryan dalem Gusti sing dados srana asung kawilujenganing manungsa. Mila ngrawat njagi man kapitadosan ing mangsa lumrah kula panjenengan kaajak setya nulodo sabda lan pakaryan dalem Gusti. Menapa kemawon ingkang dados pepalang, menapa kemawon ingkang dados kebiasaan awon, monggo sami dipun tilar, sami dipun tumpes supados kula panjenengan sami sansaya saged ngetingalake pakaryan-pakaryan sae wonten ing brayat, wonten ing padamelan, menapa dene ugi wonten ing pasrawungan. Menika kula kinten ingkang dayani anggenipun nglampahi gesang saben dinten, termasuk anggenipun kula panjenengan ngadepi gesang sing sansaya boten gampil, perekonomian sing mbok menawi ugi saged nuwuhaken rasa kuwatir. Kados pundi kula panjenengan tetep jujur, tetep tekun, tetep kanthi setya makarya kangge nyekapi kabutuhaning gesang keluarga. Ampun ngantos malah nglokro merga rumaos kesel, ampun ngantos malah putus asa merga rasa-rasane bebaning keluarga abot, terus ndleyor, dadi males-malesan, dadi gampang emosi, dadi grusa-grusu lan sapanunggalane ngadoh marang Gusti lan ngadoh marang dalaning kawilujengan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem.
Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 50 ayat 12 ngantos dumugi 17, kalajengaken ayat 23 ngantos dumugi selangkung. Nalika Gusti Yesus midhanget manawa Yohanes dicekel, Gusti banjur sumingkir menyang Galilea lan pindah saka Nazaret dedalem ing Kapernaum ing pinggir telaga wilayah Sabulon lan Neftali, ngetrepi wewecane Nabi Isaias. Tanah Sabulon lan Neftali dalan menyang sagara, sabrangane bengawan Yordan. Galilea tanahe bangsa-bangsa liya, bangsa kang ana ing pepeteng, padha nyumurupi pepadang agung. Tumrap wong-wong kang manggon ing tanah kang kalimput ing pepetenging pati, sang pepadang wis sumunar. Wiwit nalika samono Gusti Yesus awewarta, padha martobata awit kratoning swarga wis cepak. Gusti Yesus nuli miter-miter ana ing saindenging Galilea lan memulang ana ing sinagoga-sinagoga sarta martakake kabar kabungahan bab kratoning swarga. Dene umat diwarasake saka saking lelara lan memala, suring asma dalem sumrambah nganti tekan Syria. Lan sakai wong loro padha disowanake ing ngarsane, sing rupa-rupa lelarane lan sengsarane, sing kasurupan, sing ayan lan sing lumpuh, kabeh diparingi waras. Lan akeh banget wong sing nderekake tindake saka ing Galilea lan Dekapolis, saka ing Yerusalem, Yudea lan sabrangane bengawan Yordan. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, yen kula panjenengan disuwuni pirsa Gusti Yesus wiwit makarya saka ing endi? Jawabanipun wonten ing waosan Injil dinten menika. Gusti Yesus miwiti pakaryanipun wonten ing Kapernaum, pinggiring kutha Galilea. Boten saking tengah kutha, boten, ning saking pinggiring kitha Galilea, injih Kapernaum. Kapernaum menika kota nelayan lan strategis, awit wonten ing pantai menika kathah banget tiyang lan dados jalur perdagangan. Mila Gusti Yesus miwiti pakaryan ing mriku lan saged pinanggih kaliyan tiyang saking maneka warni papan. Saengga ing Injil kala wau saged dipun maklumi yen lajeng suwuring asma dalem kawentar kathah tiyang sing lajeng mireng. Awit sacara posisi strategis, sacara papan pastoral utawi tempat pastoral sing dados sasaran Gusti Yesus miwiti pakaryanipun menika estu strategis. Nah menika nggih saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan Bapak Ibu mirungganipun para pengurus yen damel program kerja lan ngayahi program kerja, tempat kegiatan menika ya penting. Kados Gusti Yesus sae menawi madosi tempat kegiatan sing strategis, ya strategis kanggo umat sing nderek kegiatan ning ya kanggo asung paseksen menggaing Gusti Yesus saengga gampang kawentar, gampang viral. Lan Gusti Yesus anggenipun makarya sing sepisanan lan sing pokok padha martobata awit kratoning swarga wis cepak. Menika inti saking pakaryan dalem Gusti. Menika misi ingkang dipunasta dening Gusti Yesus ingkang lajeng dipun wujudaken kanthi marasake wong-wong lara lan sangsara. Ing Injil kala wau dipun ngendikaaken
Dene umat diwarasake saka saking lelara lan memala, sing rupa-rupa lelarane lan sengsarane, sing kasurupan, sing ayan lan sing lumpuh kabeh diparingi waras. Menika seranane, menika kegiatane. Kangge menapa? Mujudake misi, mujudake menapa sing dadi kersaning Allah lumantar Gusti Yesus. Lan menika dados kabar kabunganing Injil ingkang dipunasta dening Gusti Yesus. Kenging menapa kok dados kabar kabungahan? Awit menjawab sing dadi kabutuhaning umat. Akeh wong lara, akeh wong sangsara, terus Gusti paring kasarasan, Gusti paring jawaban saengga kathah tiyang lajeng bungah. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.